Putra ingkang nembe kaicap kabulaken nyuwun ngriki atas pertemuan kedua mempelai kawula nyuwun dumateng hadirin pedal Bu Pak keranten mahal kiam berdiri di tempat Saudara Zenon monggo dipun iringi Al Badru Tujan li Muhammad hormat manten Ya Nabi salam alaika ya Matur nuwun hadirin wal hadirat majelis walimatul akad ingkang berbahagia pertemuan kedua mempelai ingkang kita laksanakaken panjenengan sami ingkang nyeksani sarengan mugia menapa kados dipun bapak sahibipun keluarga besar tansah dipun kabulaken ing akhiripun mugia lantaran temu manten ingkang kita laksanakaken sarengan Allah Ta'ala tansah paring barokah khusus dumateng kedua mempelai dukira isma ismahuma mugia anggenipun nglampahi tahap rumah tangga menginjak rumah tangga baru mugia dados rumah tangga ingkang hasanah sakinah mawaddah warahmah ideal itlaki jus iradatikul kawula matur dumateng panjenengan sami itlaki jus iradatikul mugia menapa ingkang dados niat keluarga besar panipun bapak sahibul bait sekalian tansah wonten berkah mapanipun ing akhiripun tansah dipun trami menapa ingkang dados hajatipun Bapak Saibil Bet. Ing akhiripun ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.